Sing nomor papat tirta wana sabda guna berarti penyakit digawe gawe jenengan usaha ngimpi diparingi duit jenengan lagi serampang-serampangan. Ana wong sing ora seneng jenengan usaha ngimpi kelelep banyu butek jenengan nemai perkara masalah. Jenengan kok ngimpi ana wong mati berarti jenengan lagi arep ana masalah. Beda cerita nek ngimpi ketemu ulin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muddaqin sayyidil ghir muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al-dahirin subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَنْ كَانَ أَوَّلُ كَلَمِهِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَآخِرُ كَلَمِهِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ دَخَلَ الْجَنَّةَ اللَّهُمَّ وَقَالَ أَيْضًا مَنْ أَحْيَى سُنَّتِي فَقَدْ أَحَبَّنِي وَمَنْ أَحَبَّنِي كَانَ مَعِي فِي الْجَنَّةِ اللَّهُمَّ يَا رَبَّ amma ba'd hadratal muhdarum al mukarram barallim ulama barokiyai alladzina hum warasatul anbiya yang saya ta'zimi yang saya hormati keluarga besar masjid takmir masjid Fathur Rahman ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Yai Sugiyarto ngarsanipun Gus Musif bin Syamhudi ngarsanipun Rama Yai Misbahul Munir lan sedaya para dewan kiai sedaya muallim murabbi ruhina para masyayikh ingkang satuhu kula ta'zimi kula muliakan wonten ing desa Karanggetas Kecamatan Pituroh Purworejo muga-muga barokah Allahumma amin ya rabbal amin ingkang tansah kula hormati keluarga besar almarhum saking simbah Yai Muhammad Syamhudi ingkang tansah kula hormati pemerintah desa wonten ing Karanggetas ngarsanipun Bapak Lurah Wagiono miwa Bapak Arorudin selaku Mbah Manten ingkang tansah kula hormati kula muliakan sedaya para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur tansah kula hormati pangembating raja pantam pandoming kawolodasi Bapak kepala desa sedaya perangkat semua perangkat kabeh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati Forkom Binsam Pituruh ngarsanipun Bapak Camat ingkang hadir ingkang tansah kula hormati Bapak dan Ramil ingkang hadir Bapak Kapolsek ingkang hadir yang saya hormati lan sedaya para Bapak Dewan lan calon-calon Dewan muga-muga amanah Allahumma amin. Muga-muga barokah ngaji sedaya memolor beda penyakit ilang. Ingkang panen, ingkang duwe sawah, ingkang bertanam, bercocok tanam, panene melimpah ruah.
ingkang dadi pedagang bandine kathah, ingkang duwe masalah enggal digawe gampang urusan, ingkang dadi dalang muga-muga laris pedalangane, ingkang dadi tukang shooting laris shootingane, ingkang dadi tukang tambal ban muga-muga akeh ban jeblok ben laris nggih. Lah ingkang atau ingkang jualan satean kijing satean batu nisan berarti nopo tungane niki akeh wong mati. Ya muga-muga kadang membutuhkan ganti saling melengkapi. Wong nang dunyo isini saling melengkapi, saling mendoakan. Allahumma lan sedaya warga masyarakat karang getas para pepundhen, para luhur ingkang tansah kula hormati, ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma monggo Bapak Ibu sareng-sareng kalau derekaken menekong pucing ngerasa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat pertolongan milain dunia tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma cuman rokok kami wantun kula lenggatan kursi kang mongko poro piyayi hibat niku wonten sak wingkingipun kula sedaya niku kula sangat saru nggih Mbah Kajeng nggih niki kula saru sangat cuman roko kami wantun napa kula lenggah mriki mawon nggih mriku sing boten ketinggal pramila kula suwun kanthi hormat pangapunten nun sewu Mbah Kajeng sedaya muga-muga berkah nun sewu. Allahumma shalli ala Muhammad. Memperingati hari raya Idul Adha 1444 Hijriah, semoga dapat meningkatkan keimanan dan ketakwaan di Masjid Fathur Rahman Karanggetas bersama Om Ulin. Iza. Dengan tema sesungguhnya kematian begitu dekat dengan kita. Al maut rahatul mukmin bagi wong sing bagi wong sing duwe i. Mati bukan sesuatu yang menakutkan, mati bukan sesuatu sing marai wedi, dudu sesuatu yang ngajrih-ngajrihi, dudu sesuatu sing bebayani bagi wong sing beriman. Al maut rohatul mukmin, mati adalah rohah. Rohah artine ngaso, wong ngaso berarti nembe kesel, nembe bekerja, nembe awake pegel, nembe macul, nembe ini itu capek, kemudian ngaso. Wong ngaso karo medang selonjorakan samparan ngucape alhamdulillah, karo ngunjuk, karo ngopi, karo udut-udut. Wong nyatane ngaso. Kenapa bagi wong sing beriman mati adalah ngaso? Mergane wong berjuang nang alam dunia, mergane wong sing imane mantep nang alam dunia adalah perjalanan masalah dan masalah. Sholat kesel, ngaji capek, butuh perjuangan. Pun adalah dunia, adalah rangkaian masalah dan masalah. Apa-apa nang dunia, sifaten dunia, apa-apa serba salah dan apa-apa dadi masalah. Urung duwe bojo masalah. Ki maksudnya apa? Keprok-keprok. Ngenyek banget. Langge. Kula jenengan wong nyatane dunya, ciri-ciri atau sifating dunya adalah apa-apa salah dan apa-apa serba salah, tur apa-apa dadi sumber masalah. Soale wonge sewu, cara pandange ya melu sewu. Nggih. Apa-apa dadi masalah, rung duwe bojo masalah, wis duwe bojo masalah, delala duwe bojo ayu cantik glowing,
Kula nate teng alun-alun Purworejo, kuwi ana bocah nganggo kaos apik banget, nang geger tulisane apik banget, ana sablonan tulisan istri glowing, suami kaya terenggiling. Kenapa? Banting tulang cari nafkah demi skincare seorang istri. Darani, sing wadon ayu banget, suami ndelala duwe bojo ayu, duwe bojo cantik, duwe bojo glowing, ndelala ya galake ngungkuli malaikat jabania. Sing duwe bojo pira-pira nrima, duwe bojo ngelesak, ndelala ya ana bae kurang aneh apa irengi ngungkuli kubluk. Inilah hidup, apa-apa dadi masalah dan serba masalah, apapun akan serba masalah, apapun hidup ya bakal lekuren, mulane tambane adalah gede syukure karo nikmate Gusti, gede syukure nikmate Gusti. Cuma terkadang menungsa kadangkala di alam oleh Allah, laqad khalaqnal insana fi ahsani, manusia bentuknya paling apik ketimbang makhluk yang lain. Secara fisik menungsa paling apik, irunge luwi apik ketimbang irunge gajah, pipine luwi apik ketimbang pipine wedhus, kupinge luwi apik ketimbang kupinge gajah, luwi apik segalane ketimbang makhluk yang lain. Tapi jangan sampai di situ tok. Allah kadangkala gunggung menungsa, Allah kadangkala mulyakna menungsa pun Allah fair, Allah juga kadangkala ngenyek maring menungsa dengan kalimat apa? Innahu kana dzaluman jahulan, manusia makhluk dzaluman banget, dzalime jahulan banget bodone. Kalau jahil itu kalimatnya bodoh, tapi ini kalimatnya jahulan berarti maknanya banget bodoh ini. Kalau jahil artinya bodoh, nek jahulan artinya banget bodoh ini. Cara bahasa Perancisnya banget goblok. Kenapa? Anggep-anggepe sawangane katon-katone manusia yang namanya rezeki Allah mung telung perkara tok. Liyane dari tiga ini jarene utuh rezeki. Rezeki dari Allah telu tok masulin apa bae? Siji duit, loro THR, telu BLT. Lain dari ini katanya dudu rezeki. Mulane kadangkala Allah nggunggung ngalembana menungsa, tapi juga kadangkala Allah ngenyek maring menungsa. Kalimate jelas banget, innahu kana dzaluman jahulan, dzaluman banget zolime, jahulan banget bodone. Kenapa membatasi nikmate Allah dengan batasan-batasan akal kita? Kita mikir rezekine Allah, kita mikir nikmate Allah dengan logika kita, ora nyandak, ora bah. Wa in da'udu ni'matallahi la tuhsuha, inna allaha laghafurur rahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ketika masyarakat karang getas ngitung-ngitung nikmate Allah, la tuhsu, ora bakal mampu ngitung hak nikmate Allah. Innallaha sak temene Allah la ghafurur rahim, zat kang maha nyepuro lan welas asih karo masyarakat karang, masyarakat pitu, masyarakat purwo. Allahumma anggap rezeki mung duit tok, sedangkan nang pituruh ora nana konflik politik rezeki.
Anggepe menungsa sawangane sing jenenge rezeki mung duwit tok anggep-anggepe badan sehat rezeki. Anggep-anggepe rezeki mung duwit tok mripat kenenggo nyawang ulin. Lho, rezeki mripat sehat, kuping sehat, wicara sehat, lidah sehat, enak nggo mangan. Mulane kula bola-bali matur, saya yakin seyakin yakinnya masyarakat pituruh kaya ngapa wujud ekonomine ning kula yakin jenengan mampu berusaha tumbas makanan paling larang regane. Kulo mampu, kulo jenengan mampu membeli kasur babut mendut-mendut durepir telung meter. Tul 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 tul. Tapi walaupun kulo jenengan mampu tumbas makanan paling larang, tumbas kasur paling larang regane, tapi masyarakat karang getas kaya ngapa sugi-sugie ora bakal mampu membeli satu nikmatnya makan, dua membeli nikmatnya tidur. Panganan paling larang kita berusaha insya Allah tuh saged tumbas. Apa wis cara pituruh panganan paling enak mendoan? Sate apa spageti, mie ayam, bakso, sate kambing, ini itu sing larang regane mbora, asale misale dari luar, nasi biryani, nasi kebuli dan sebagainya. Monggo. Tapi kulo yakin apapun modele ekonomi kulo jenengan asal berusaha insya Allah kulo jenengan mampu membeli makanan paling larang. Tapi kulo jenengan sugih kaya ngapa ora bakal mampu membeli nikmatnya makan. Kenapa panganan larang regane kaya ngapa Allah lagi maringi kulo jenengan sakit. Lagi sakit nikmatnya makan diangkat oleh Allah. Panganan legi banget kaya ngapa, panganan enak banget kaya ngapa, melebu ilat kulon jenengan babar blas ora nana rasane pai kabe getir kabe. Nggih. Kulon jenengan mampu membeli kasur babut mendut-mendut utawa nilai gawe kasur gawe ini kan gelepungan dari tepung terigu diukublekan apa dedekna roti mbel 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 empuk amok enak banget wong anu kasur bikin dipangan kasur saking enake saking empuke. Tapi masyarakat Purworejo ora bakal mampu membeli nikmatnya tidur. Kenapa? Sing marai ngantuk nikmate Allah. Kulon jenengan turun nang hotel bintang bodudas ora terima bintang 5 bintang 19 kaya ngapa kalau kulon jenengan ora diparingi ngantuk ya gelibagan bae ora teyeng turu. Tapi nek kulon jenengan diparingi awake kesel, ndelala diparingi arif, diparingi ngantuk, paripasan turu nang jejer kandang ayam. Nang dhuwur damen, nang dhuwur galengan, nang dhuwur suket paribasan, wong Allah maringi ngantuk, ya teyeng ngaso, ya teyeng leder, ya teyeng turu. Nggih. Mulane kadangkala Allah ngalem menungsa, tapi juga kadangkala Allah ngenyek menungsa. Innahu kana dzaluman jahulan. Manusia banget dolime, manusia banget bodone, karena terlalu membatasi nikmat de Gusti. Alhamdulillah. Yang pertama, al maut rohatul mu'min. Mati adalah ngaso. Karena bagi orang yang beriman, hidup itu capek. Sholat subuh-subuh kesel, duhur capek, gari mangkat ngaji capek. Niate memang ujian, niate memang berusaha priyatin. Nomor dua, al maut tuhfatul mu'min. Mati adalah tuhfah, kado, hadiah. Kenang apa?
bagi orang yang beriman mati adalah kado. Kulon jenengan bakal mati manjing surga, masuk surga lebih dulu melewati pintu yang namanya kematian. Lah muga-muga barokah kulon jenengan derek selawatan, kulon jenengan diparingi ibadah ingkang istiqomah, benjang pecah paringono husnul khatimah. Allahumma lan saged kulon jenengan murafaqah fil jannah, kumpul kabeh teng swargane Allah kang moho murah. Allahumma ya Rabbal. Kita buka dengan solawat tak ambil saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Hajah Ummi Sa'adah Meranggen, ben kulon jenengan kesasaban keluberan berkah Allah lantaran syafaat Kanjeng Nabi, lantaran karomah para wali-waline Allah. Allahumma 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 sallallahu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabb. Nyabut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ayo dulurku padha ngerti ya menungso iku makhluk kang mulya, tugas nyembah marang bendoro supaya selamat lan bahagia. Wajib percaya pangeran siji micitana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe Allah ala Muhammad ya Rabb alaihi wasallim.
Joyo Pangeran Siti Mijete Ana Kang Nyekotone Nabi Muhammad Iko Rasule Wajib Dikuko Kampe Dawe Allah Muhammad Ya Rab Li'alai وسلم الله لي على محمد يا رب عليه وسلم اللهم صل على محمد. Dimulai dengan bacaan sholat ben masyarakat karang getas uripene Allahumma innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Niku ayate Gusti Allah perintahe kondo maca sholawat. Rata-rata termasuk nyong-nyong dewek, termasuk kulo pribadi kulo jenengan hari ini, rata-rata pada seneng maca sholawat. Biasane sholawate sok pilih-pilih. Pilih-pilih apa? Di sholawat sing kenenggong lunasi utang ya kue sing diwaca. Sholawat Jibril jere ben nglunasi utang, sholawat Bushra jere ben mudhane segala urusan. Alhamdulillah kalau kula jenengan kersa maca sholawat ya ora ketang motivasine ben utange kenanggong lunasi. Wong nyata njenengan niate nggong lunasi utang jenengan hibat, karena nglunasi utang hukume iya. Ya, waqada uddaini di antara lima sunnah Nabi yang terburu-buru sing kudu dilakoni, di antaranya adalah waqada uddaini enggal-enggal nglunasi baik utang du, utang ban, utang har, utawane utang om, utang banda saure ban, utang duit saure du, utang beras saure ber, utang omong saure kenyata, saure kasunyat. Nggih, mulane Quran memperingatkan kulon jenengan dadi uang aja kegagalan janji-janji dinang esuk tanpa menyertakan Allah di dalamnya. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Kulon jenengan dadi uang aja gampang janji-janji dinang esuk. Anu yu Mariyati ngesuk mangkat kondangan bareng ya Yu Mariyati. Oke siap, oke. Anu Yu Mariyatun ngesuk mangkat numpak kodrong-kodrong mangkat ngaji bareng nang kono masjid Faturoman ya Yu Mariyatun. Oke siap, oke. Iya oke. Kaya iya. Katakan insya mergane dinange suk urung tentu esih urip, dinange suk langkah sing ngerti kejabane saka rahmat ridane kehendake Gusti. Mulane katakan insya barokae berarti oli nadar oli utang-utang karo menungsa monggo, utang karo Allah monggo, utang omong nadar
berarti boleh nadar Mas Ulin? Boleh, asalkan jenengan siji perhatikan nadare. Lho kok bisa perhatikan? Mergane ora kabeh-kabeh nadar kena dilakoni. Lah apa wong nadar sing ora apik? Ana contoh, ya Allah, umpamane anake kula sunat, kula bakal nyolong pitike tanggane. Karena singgon nadar kemaksiatan ndak boleh. Tidak wajib itu naikkan karena apa kemaksiatan. Tapi kalau itu baik, kulo bakal napa-napa-napa, bakal kulo nyantuni yatim piatu, monggo. Bakal nyumbang masjid, monggo. Bakal selamatan, monggo. Bakal nyembelih ayam, monggo. Asal ayamnya dewek. Asal ayamnya dewek, duit-duitnya dewek, banda-bandane dewek, orang rusuh yang gue wong liat nggih. Berarti boleh nadar, boleh, asalkan tidak melanggar syariat. Satu. Nomor dua, boleh nadar asalkan dieling-eling. Soale besok ana wong jedul kang alam barzah, teng alam kubur, manggon teng ora-ora mahsyar, wonge tongkrong dodok ora bisa ngapa-ngapa, padahal kali set kari mlebu swarga. Tapi samparane abot, ajamane nggo mlayu, wong nggo mlaku bekaboten. Sapa kae wong sing duwe beban nang alam dunya, wujude utang, mergane utang niku nek ora ditagi nang dunya, dirambungi nang akhirat. Tetep ditagi nang akhirat, mulane dieling. Dieling eling apa seliramu sing nate ketemu ya. Sing nate janji, sing nate duwe om omong dieling eling mergane apa nek ora dieling eling bahaya. Sipating akhirat tetep ditagih aja maning nang dunya. Nang dunya Bapak Ibu pangapunten, penyakit datangnya dari Allah, iya. Tambane krono Allah, iya. Rezekinya begitu pula. Rezeki datangnya dari Allah, betul. Ana kalimat kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani, bagaimana saya takut miskin sedangkan saya adalah hamba dari Allah yang maha kaya. Ngenyek maring Allah ora kudu bakar masjid. Ngenyek Allah ora kudu bakar Quran. Tapi terkadang kulon jenengan ora sadar ngenyek dina-dina ngenyek Allah dengan kalimat apa. Lah sinyong esuk mangan apa? Lah sing esuk nyong kepriwe? Lah sing esuk nyong esurip apa ora? Aja maning menungsa uler gendron nang jerawit turi dibuka lemu-lemu gemoy-gemoy. Uler gendron nang jerawit turi padahal apa? Uler gendron rato kenang serengenge, ora to kenang banyu udan nang jero uwit nang jero kayu dibuka lemu-lemu menungsa. Kenang serengenge diparingi akal, kenang banyu udan diparingi akal, diparingi kekuatan berpikir, dikon digelar rezekine Allah, wit-witan dicelepangkan, kemudian lemah dipaculi, digaru, diluku anapa, dukuli datine wit gedang, datine pari, datine beras dan sebagainya. Saka rahmate Gusti menungsa duwe akal. Arba'atu jawahir fi jismi bani Adam, ada empat mutiara yang ada pada anak turune Nabi Adam. Nomor siji adalah amal jawahir fal aklu, yang pertama adalah akal. Nomor dua adalah wadinu, nomor dua adalah agama. Nomor tiga wal haya'u, punya rasa malu. Nomor empat wal amalu soleh, duwe ngamal soleh. Siji landasane akal. Nah ngapa masyarakat pituruh dihormati padahal orang gandreng-gandreng banget, padahal orang bagus-bagus banget? Cara baguse, cara gandrenge, cara digdayane esih ngungkuli digdayane jaran. Jaran ora duwe wudel, ora duwe kesel,
ora duwe kesel. Jaran apa ganteng? Ganteng. Loh, jaran. Jaran. Melirikkan zanyong. Jaran kan rambutnya rembiak-rembiak. Tumpakan nih pangeran di Benegoro. Ganteng, digdoyok gagah. Jaran ireng gagah pisan. Ngalor ngidul melayune separan-paran. Jaran, para pendekar tumpakane. Jaran, para pujanggagung tumpakane. Jaran, pangeran di Benegoro tumpakane. Jaran, digdoyok. Wah ya Allah. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih berambut pirang. Iyalah. Duda yang mana? Duda yang mana Yumariatun senangi? Iyalah. Duda. Duda yang putih, duda yang putih sikile polang. Jaran gagah tapi kenang apa nang pituru. Jaran gagah-gagah, jaran bagus-bagus tapi satu pun langka sing ngormati jaran. Padahal nganggo kacamata. Padahal nganggo sabuk. Padahal nganggo sepatu katokendi katoke. Itulah kenang apa orang menghormati jaran. Walaupun gagah, walaupun digdaya, walaupun bagus jaran, karena jaran tidak memenuhi empat kriteria. Lah manusia memenuhi. Walaupun kulon jenengan orang segagah jaran, orang sedigdaya jaran, tapi dihormati karo Allah. Diajeni karo makhluke Allah, diajeni sesama manusia, asalkan patang perkara ana. Siji akal, loro beragama, telu duwe isin, papat nglakoni ngamal soleh, kebaikan kebajikan. Syarate wong beragama nomor siji berakal. Lah wis jaran us kena ora berakal, mulane ora beragama wong jaran, wong ora duwe akal. Wis berakal, akal aja mung akal tok, nek akal-akal dibiarkan liar, bahaya. Dadine komunis, dadine ateis, dadine liberal. Anggo karepe dhewe kenapa? Kebebasan berpikir akhirnya keblandrang. Mulane nomor dua, agama ngatur, jenenge be agama. Agama, akuwe ora agama kocar kacir. Ben uripe ora keblandrang, uripe ora kocar kacir, dibalut dengan yang namanya agama. Dibentengi dengan yang namanya agama. Akal mengatakan lanang seneng wadon, akal. Akal mengatakan wadon seneng lanang, akal. Akal mengatakan cowo jodone cewek, jerene ana tembung kodrat, jodon-jodon kodrating alam, jodon-jodon kodrating menungsa. Jodon-jodon kodrating alam, panas jodone. Panas jodone, adem udan. Udan tuli jodone terang. Laya, langit, ireng jodone, langit jodone, gede jodone, dawa jodone, jodon-jodon kodrating alam. Jodon-jodon kodrating menungsa. Kakang Bekayu jodone adi, ibu jodone bapak, Romo jodone ibu, Nini jodone kaki, eyang kakung jodone eyang putri, paman jodone bibi, lanang jodone ulin jodone. Apaan?
Langgih kulon senengan wong lanang ya jodone waton. Akal mengatakan seperti itu. Wong lanang ya jodone waton. Tapi kalau dibiarkan liar orang anggo agama bahaya. Sipate kaya sipate kewan. Ketunggulu beruberan babon karo jago. Gole tiwi tetean garing beruberan wis ket cekel nggone garu tumbak-tumbak kengkuk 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 rampung kari giri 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 getok rampung. Beda cerita setelah nomor satu, nomor dua adalah beragama. Silakan lanang seneng waton, waton seneng lanang, monggo asalkan kecekel agama. Carane ana apa carane Pak Kiai? Carane adalah ana waline, ana saksi loro sing adil, ana ijab, ana kobul, syukur-syukur mbayar mahar. Wong kater mahar diutang ya ora apa-apa. Mana sing takon bocah nom? Kancane-kancane kula sing umuran gali gula Mas Ulin nyong takon nyong rembojo ning nyong mahare manten larang tak utang apa ora apa-apa ya Mas Ulin? Ora apa-apa. Saya terima nikahnya A binti B, mas kawin seperangkat telah salat sarung cap gajah meriang. Uang 5 juta rupiah dibayar hutang. Sekalipun mahare hutang, nikahnya tetap sah. Cuma deling-eling, walaupun nikahnya sah, tetap selamanya yang namanya hutang wajib dibayar, wajib ditunaikan. Wa qadha udaini, enggal-enggal ngelunasi hutang. Soal yang kehubungannya karo diantaranya kalimat Idul Adha. Nadar boleh, boleh asalkan tidak melanggar syariat dan dieling-eling. Nang dunya ana wong mriyang ora mari-mari, marine gara-gara siji tok apa? Yaitu netepi omonge. Karena petungan penyakit ana lima, siji tirta, loro wana, telu guna, papat sabda, nopo siji tirta, loro wana, telu sabda, papat guna, lima lepas. Tirtawana sabda guna lepas. Tirtawana sabda guna lepas. Tirtawana sabda guna lepas. Cara mboyong gaman. Sri Kamat, Sengkali, Arjuna Manganati, dandang tunggu nyawa, randa tunggu dunya, dandang tunggu nyawa. Gawe umah pondasi apa? Bumi, candi, rogo semboyong. Bumi, candi, rogo semboyong. Sri lunggu dunya lara pati. Sri lunggu dunya lara pati. Sri lunggu dunya lara pati. Petungan perkara bebojoan, siji pesti, loro jodoh, telu padu, papat pegat, lima minggat, enam tentrem, pitu ratu. Wong Jawa mawa petang, mawa petung. Penyakit etungane lima, siji tirta, loro wana, telu sabda, papat guna, lima lepas. Gianu apa ki Mas Ulin? Siji tirta. Biasane wong kuwi ngambah perkara urusane karo banyu, segara ngendi, kali ngendi, kedung ngendi, urusane karo banyu. Soale kula jenengan urip berdampingan nang pituruh, tidak hanya dengan sesama manusia saja. Nek menungsa umure genah. Kalau manusia umure katon, saya hari ini umurnya 23 tahun. Mbak Kaji, kula kelahiran 2000, maka umur saya 23 tahun. Pembah Kakung pinten 70. Urung ana apa-apa ne umure jim setan berikayangan ilu-ilu banaspati bajul barat saso saksi wewe gombel gendruwo kuntitu ilini trowo kaki trowo. Umure lho menungsa anakalane lahir anakalane mati. Lah setan jim setan orang ana matine ila yaumil kiamah. Mesti lahir mati ini mengkok nang dina kia kiamat. Lah menungsa anakalane lahir anakalane mati. Jim setan boten, jim setan mesti lahir beranak pinak mati ini mengkok nang dina kiamat. Berarti umure kulon jenengan urungan apa-apa nih ketimbang umure jim setan. Mulane nang dipapan wajib menjaga unggah ungguh tata krama sobasita. Kalipun langka uwong, kita hidup tidak hanya sesama manu.
hubungan karo makhluk Allah yang lain. Tirta loro wana. Wana artinya apa? Alas, berarti tempat angker ngendi atau lemah sangar ngendi. Nomor telu, tirta wana sabda, omongan. Penyakit sing teka gara-gara omongan. Ana wong mriyang marine mung perkara siji njaluk ngapura maring sapa sing tau dilarani. Tajamnya pedang kena tangan akeh tambane, tajamnya pedang kena tangan akeh betadine, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Begitu Besti. Halo Besti Mariyati. Nomor pira? Nomor telu, sabda atau duwe nadar omongan utang omong karo Allah ditepati tepat ana mergane beban. Beban kowe kang pikiran marai dadi penyakit. Sing nomor 4 tirta wana sabda guna, berarti penyakite digawe gawe. Jenengan usaha ngimpi diparingi duit, jenengan lagi serampang-serampangan. Ana wong sing ora seneng, jenengan usaha ngimpi kelelep banyu butek, jenengan nemai perkara masalah. Jenengan kok ngimpi ana wong mati, berarti jenengan lagi arep ana masalah. Beda cerita nek ngimpi ketemu ulin. Kuwi nek cara tafsir kuwi oleh rezeki gede. Allahumma izza izza. Nomor pira? Papat guna digawe gawe. Nomor 5 lepas penyakit teka kutibane lepas, berarti kulon jenengan kon belajar sabar. Kenapa? Itu saking Allah. Sabar kuwe ana loro. Siji sabare Nabi Yusuf, nomor 2 sabare Nabi Ayub. Siji sabare Nabi Yusuf, al-imsak ma'al kudrah, menahan diri walaupun mampu. Ketika Nabi Yusuf digoda oleh Zulaikha, Nabi Yusuf ganteng, gagah, pintar, bujang, pokoke glowing, rada gondrong sedidik. Ya mbangir, iya. Oke, paket komplit lah. Mung bedane ora blangkonan. Ya, nggih, anger Yusuf karang Rena bal blangkonan iki. Kene Nabi Yusuf niku mboten blangkonan. Lah niki Nabi Yusuf ketika digoda Zulaikha, dia mampu, wong bujang, bagus, ganteng, pintar, wibawa, putih, mampu. Tapi hop, jangan-jangan dulu. Jangan dulu, al-imsak ma'al kudroh, menahan diri walaupun mampu. Sabar koyo Nabi Yusuf, mampu tapi tahan. Mampu aja disit. Mampu mengkondingin. Mampu nanti dulu. Mampu tapi tahan. Ini sabarnya Nabi Yusuf. Nomor 2, sabar koyo Nabi Ayub. Gelem ya mriyang, ora gelem ya mriyang. Purun ya diuji, mboten purun ya tetep diuji. Memang kon kudu nampa dengan lila legawane ati, nrimo pandume Gusti. Gelem ora gelem, kon kudu gelem. Sabar gelem ora gelem, kudu sabar. Lah dua-duanya sabar ini Rasul Muhammad ngelakoni, ngelampai. Sabare kaya Nabi Yusuf ngelakoni. Sabare kaya Nabi Ayub ngelakoni. Sabare kaya Nabi Yusuf. Al-imsak ma'al kudroh, ketika apa? Dilempari batu oleh orang-orang Taif ketika berdakwah sampai kepalanya, pelipisnya berdarah, berceceran darah, darah bercucuran keringat, kemudian bersimbah darah, diantemi watu. Malaikat yang ngerti melindungi jeng Nabi di bawah pohon anggur waktu itu, di balik pohon anggur jeng Nabi bersembunyi dari lemparan orang-orang yang lempari watu maring kanjeng Nabi. Malaikat wis ngangkat gunung siap balas dendam maring wong-wong Taif. Ditawani oleh malaikat jeng Nabi, siki apa siki siki sekarang diantem maring wong Taif. Aja malaikat aja. Ya kenapa ya Rasulullah? Angger mereka siki ditumpas
mereka dirampungi mengkonyong oranana harapan mengkone langkah sing dati umatku umpama siki mereka nolak aku ora papa mbok menawa anake gelem melu aku anake si gelem banggel mbok menawa putune melu aku jeng Nabi bersabar bahkan mendoakan kebaikan Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ampuni mereka fa innahum la ya'lamun, mereka tidak jenengan napa jeng Nabi mendo akan padahal disakiti dilarani tapi jeng Nabi faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbud dhalimin, barang siapa memaafkan berbuat baik kepada mereka Gusti Allah nyapakan ganjaran gede wong nyatane innahu la yuhibbud dhalimin, Gusti Allah ora seneng wong sing zalim. Gina apa nggih? Nomor dua, sabare kaya Nabi Ayub. Gelem ora gelem, kudu gelem. Ketika Kanjeng Nabi ditinggal sedo dua bebentenging dakwah Nabi. Satu Sayyid Abu Talib, nomor dua Sayyidah Khadijah. Ditinggal sedo dua orang bebentenging dakwah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi rada ngengleng milo barniku, Allah memberikan hiburan kepada Kanjeng Nabi, dia angkat teng langit lantaran Isra wal Mi'raj. Alhamdulillah. Mulane kon belajar sab. Mulane ana pertanyaan Mas Ulin, ya. Nyong kan bocah nom, ya. Misale nyong diantem bales ngantem gimana Mas? Monggo. Monggo kepri maksude? Ya monggo tok. Perintah nyong ora perintah. Temenan iya, kula krungu ngomong monggo. Perintah ya ora, ngelarang ya ora. Perintah ya ora, menging ya ora. Nyong diantem balas ngantem kepri wae monggo. Monggo kepri wae? Ya pokoke monggo. Nyong dikepret balas ngepret kepri wae monggo. Nyong ditutuk balas nutuk kepri wae monggo. Nyong disentilik balas nyentilik kepriwe monggo, nyong diambung balas iya kepriwe ge monggo diambung wanu diambung bokong jaran lah iya bokong ke bokong jaran kesenggol duk wala nggih. Apa bagaimana wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, barang elek diantem barang elek impas tapi hasilnya dendam ora rampung. Contohnya siapa? Raja Tumapel namanya Tunggul Ametung, duwe bojo ayu namanya Kendedes, direbut oleh bawahannya sendiri abdine dewek namanya Ken apa libune ya? Nah, Ken Arok gondol Melayu Ken Dedes, akhirnya Raja Tumapel namanya Tunggul Ametung dibunuh dipateni, rajane dipateni, permaisurine digenteni, negarane dikukup diraup, bandane banda dunyane madeg senopati dadi raja gelare negara Singosari. Apa yang terjadi? Apakah selesai begitu saja? Mboten. Anaknya Tunggul Ametung namanya Anusopati nyebut ora terima, bapakku dipateni, ibuku dibojo, negaraku dikukui, aku anak lanang Anusopati bin bapak Tunggul Ametung. Ora terima, balas dendam, Anusopati berhasil membunuh Ken Arok. Apakah selesai begitu saja? Mboten. Anaknya Ken Arok namanya Toh Joyo nyebut ora terima, balas dendam, berhasil membunuh Anusopati. Apakah selesai begitu saja? Mboten. Anaknya Anusopati yang namanya Ronggowuni akhirnya nyebut ora terima, mateni Toh Joyo. Anusopati bin Tunggul Ametung, Toh Joyo bin Ken Arok. Apa yang terjadi? Paten pinaten langkah rampung, walaupun membunuh balas membunuh, katanya impas wajaza usayiatin sayiatun mitsluha, ngantem balas ngantem, nutuk balas nutuk, ngepret balas ngepret, fitnah balas fitnah,
impas, tapi hasilnya dendam yang berkepanjangan, masalah yang tidak selesai selesai. Serampungannya adalah kalau mbales saking gampangnya, kula matur, yang namanya mbales kejahatan saking gampangnya, sing abot, sing larang regane, sing abot adalah faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan abot larang regane tapi hasilnya luar biasa. Kalau ngantem balas ngantem impas dan apa terbayarkan dendame, terbayarkan lara atine. Wis lah ngantem iki seneng nyung ngepret iki wis lega. Atine lega tapi masalah ora rampung. Masalah berlarut-larut ora rampung-rampung, maka sing larang regane hasilnya tentu paling bagus adalah faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan larang regane, berbuat baik kepada mereka larang maning regane, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Amin Allahumma ya rabbal kulon jenengan Idul Adha. Apabila kurban secara umum, kurban hukumnya apa bu? Sunnah. Kurban itu hukumnya sunnah. Dan memakan daging kurbannya sendiri juga hukumnya sunnah. Kanjeng Nabi dahar bagian ati kambing. Jadi ini jenengan berkorban, pasrah karo panitia, pak, kulo korbannya. Tapi kulo request nggih pak, request apa bu? Tolong kulo dipundhutaken ati weduse nggih. Nggo ngapa? Sunnah Kanjeng Nabi. Yang berkorban makan dulu nopo? Kondur dari sholat Idul Adha yang didahar pertama kali adalah ati kambing dibakar. Ya, cuci dulu aja nanti orang dicuci. Soalnya nek orang dicuci anak getih, anak darah, makan darah hukumnya haram. Cuci bersih, kemudian cara Kanjeng Nabi dibakar untuk dahar pagi pertama kondur saking sholat Idul Adha. Itu yang pertama kali didahar oleh Kanjeng Nabi. Oh berarti boleh mangan daging kurbannya? Boleh, bahkan menjadi sunnah. Tapi anak tapi nih, apabila nadare korban, ya Allah, umpamane anake kula lulus SMP nilaine apik, ya Allah, kula bakale korban ing dalam bulan Zulhijjah. Kula bakale berkorban. Maka korban di sini dihukumi wajib. Sing marai wajib adalah nadare jenengan. Secara umum korban hukumnya sunnah. Tapi nek nadar ketumbangan, korban ketumbangan nadar, maka korbane hukume wajib. Yang menjadikan wajib adalah ana nadar. Siji. Nomor dua, secara umum yang berkorban hukumnya sunnah, makan daging korbannya sendiri. Tadi bagian ati kambing nek cara Kanjeng Rasul. Tapi kalau itu gara-gara hasil nadar, yang berkorban yang bernadar sama sekali tidak boleh mangan, apalagi mangan nyicipi bebabar blas, karena hewan tersebut sudah mutlak milik orang lain gara-gara korbane ketumpangan nadar. Nggih. Mulane iki penting, boleh nadar, boleh deling-eling. Boleh hutang, boleh. Wong sing paling apik sing duwe utang, tapi paling cepat paling enggal-enggal nglunasi hutang. Wa qada udaini, kon pada enggal-enggal nglunasi bayar utang puasa ibune bulan Ramadan wingi bolong pirang dina? 17 dina. Pitung dina dieling ling aja nganti kulun jenengan taun ngarep esin duwe utang puasa. Pramila monggo dipun sareng-sareng kodho mbok menawa wonten ingkang tesik utang puasa. Muga-muga kulun jenengan dadi wong sing istiqomah ibadah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nadani pun bayati ben tambah kompak, tambah gayeng, tambah berkah masyarakat Karang. Allahumma shalli ala Muhammad.
sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu lama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma salli ala Muhammad. Ruhi al-Qur'an salatullahi wa salam ala man ruhi al wa ahli baytihi al-kiram wa sahbihi dawi al-Qur'an wa ahli baytihi al-kiram wa sahbihi ادوي القرآن يا رسول الله سلام سلام عليك يا ربي عشاني وعدرتك يا طنقا مولا اتني بطن لنس طعاك كان Abal Quran hadis seneng firke marang liyane kafir dewe gak dikateke yen isi kotor ati angkal ya Rasulullah Allah Allah ya Rabbi an bandaya ji ramta Allah Allah lamun palastra ing pungkasane ora kesasar rohlan sukmane den kadang Allah swarga menggone utah mayite uga ya Rasulullah Allah Allah ya Rabbi diwan daran zi'an badai rada Allah Allah ya Uhayla ya Rabbi Sayyidina Nabi Amarun Wajamil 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 Sayyidina Nabi Wajamil Allahumma salli ala Muhammad
kulon jenengan diparingi nikmat oleh Gusti, kue asli ne ben baha, aja nganti ora baha. Hebate kaya ngapa, muliane kaya ngapa, gandrenge kaya ngapa, aja ngaku-ngaku uripe baha. Gia nek nang karang getas urung duwe romper. Siji pertama, perkara yang pertama adalah aja ngaku uripe bahagia nek urung duwe ati sing a pik. Ati sing a yem. Lah bisane atine ayem mergane duwe ati sing apik. Nggih napa nggih? Lah iya siji duwe ati sing ayem. Nomor loro aja ngaku bahagia nek urung ditresnani karo Gusti. Hebate kaya ngapa, pintere kaya ngapa, glowinge kaya ngapa, wajah kula jenengan bangir kaya ngapa, irung kula jenengan aja ngaku bahagia nek urung duwe rong perkara nang karang getas. Nomor siji adalah duwe ati sing ayem, nomor loro ditresnani karo Gusti. Caranya bagaimana Mas? Siji duwe ati sing ayem, carane ana loro. Nomor satu, gede syukure karo nikmate Allah. Nomor dua, hidup jangan mudah bergantung dan bersandar kepada orang lain. Karena nek bergantung dinandina karo wong liya, lara ati tok. Mung lara ati tok. Berharap kok karo menungsa, mung lara ati tok. Mung kecewa tok. Mung mededeg tok. Mendosol tok. Tak tok tak tok. Lenggi apabila ibadah kok juga orientasinya menungsa, mung lara ati tok. Dulu ada seorang ulama besar namanya Imam Ahmad. Imam Ahmad duwe tangga bocah nom ning rada kurang ajar, ya cara gampang ya suul adab, adabe rada kurang. Ana wong tua konggo dolanan, ana wong tua nggo bahan kerja, kerjanan. Nggih dikerjani oleh bocah nom tadi. Caranya niki daleme Imam Ahmad, niki daleme pemuda tadi. Diundang, wahai Imam Ahmad, ana apa Mas? Mriki mendekat. Wong diundang nang tangga ya merek mendekat. Ana apa Mas? Ora sidak wis nganeh rika bali maning. Hari kedua, Pak Kiai Imam Ahmad, napa Mas? Mriki sini dong. Wong diundang teka. Ana apa Mas? Ora sidak nganeh rika bali maning. Bali kon teka-teka kon bali. Kon mangkat-mangkat kon bali. Apa perintahe, apa perlune? Kon teka-teka kon bali. Apa perintah, apa perlune? Hari ketiga Imam Ahmad, apa Mas? Kandani merek walaupun sing ngundang bocah enom. Tegese ora niteni, anggere nyong kan niteni. Lah beli kok ya wing maning. Antemi sisan lah. Kan ini ku ya. Keluar kata-kata antemi sih, sisan. Keluar kata-kata mutiara yang kurang baik, kurang bagus. Ahmad mboten, kon teka-teka, kon bali-bali, kon mangkat-mangkat, kon pulang-pulang. Apa perlu nih? Hari keempat undang maning Imam Ahmad. Anapa Mas? Kandani merek. Artinya ora jareni teni, ora jareni kemudian. Lah paling kaya wingi mboten, kon teka-teka biasa, smile, keep smile. Tabasam, karena wajah Nabi niku napa? Tabasam. Tersenyum, dadi wong mikiri utang kaya ngapa, begitu weruh wajah Rasulullah niku melu tersenyum bahagia. Niki terpancarkan dari sosok Imam Ahmad, melu barokahe Kanjeng Nabi. Imam Ahmad tetap tersenyum, tabasam, ora menunjukkan sifat sing napa kecut mboten, muram mboten, masam mboten. Senyum. Akhirnya takoni, Pak Kiai, ana apa Mas? Pun ini kaya mawon kula badhe tanglet, takon apa? Kula ngerti, kula ngerjani jenengan, jenengan gak ngerti. Aku yang ngerti Mas, jenengan ngerjani nyong-nyong ya paham. Nyong paham. Tapi jenengan dening mboten marah, mboten kecewa, padahal kula luwih enom timbang jenengan, jeneng lebih ngalim daripada saya, lebih mulia daripada saya, lebih tua daripada saya. Kok jenengan maksudnya mboten niteni, mboten napa jere lara ati. Begini Mas,
Kalau aku mung nyawang kowe sebagai tetangga seperti itu, yakin seribu yakin aku mung lara ati tok. Tapi mas, aku ora nyawang sampean. Sing penting aku muliakna sampean, sampean arep muliakna aku yang ini tak tampak, arep elek ya ora apa-apa. Karena apa? Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu fal yukrim doifahu. Barang siapa sing iman Allah kelawan dina akhir, hendaklah dia fal yukrim memuliakan jarohu tetangganya, wa doifahu lan nopo tamu tamunya. Kowe wujude kaya ngapa tetep tanggaku. Lah sing perintah muliakna tangga Kanjeng Nabi. Aku ora nyawang sampean. Angger nyong nyawang menungsa jelas mung lara ati tok. Wis tok muliakna jebule ora muliakna balik. Wis tok apik-apiki jebule ora ngapiki balik. Wis tok paringi jebule ora maringi balik. Ora ana imbal balik. Ora ana mutualisme. Ora ana saling menguntungkan. Orientasinya kaya niku jelas aku lara ati tok. Aku ora nyawang sampean. Sing penting aku dadi sesama tangga nglakoni perintah Kanjeng Nabi, wong urusane karo iman karo Allah kelawan dina akhir. Gandengane tangga karo tamu urusane karo imane menung nggih napa nggih. Berarti nopo Pak Haji? Oh nggih, nggih, matur nuwun. Bagi yang punya perawan. Ya Allah. Kuda yang mana? Ben, Allahumma sholli ala Muhammad. Siji, duwe ati sing ayem carane gedhe syukure. Nomor loro adalah kulon jenengan jangan bergantung bersandar kepada orang. Sandarkan tujuan kita, keinginan kita maring Gusti. Addu'a silahul mukmin. Kita kon padha ndonga karena doa adalah senjata gamane wong sing beriman. Wong sing apa? Beriman. Mulane siji kon padha duwe ati sing ayem. Carane bahagia mung sih cetok ngendikan niku sebaha aja gampang deleng nikmate wong liya. Mung niku tok. Akibate kalau kita sering deleng nikmate wong liya, apa yang kita miliki kita tidak mampu menikmati. Ketungkul delengi nikmate wong liya. Tanggane tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku kalung atine melung-melung. Tanggane tuku parabola ibune tuku paramek. Tanggane tuku kijang tangi turu kejang-kejang. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus dada. Ya enggih. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku pajero atine panas njaba. Sholli wa sallim daiman ala Muhammadah. Sholli wa sallim daiman wala ali wala ashabi man qadwa wala ali wal ashab. Allahumma salli ala Muhammad. Sing nomor loro kulon jenengan aja ngaku bahagia nek kurung ditresnani karo Gusti. Carane Mas Ulin, carane adalah nguber tresnane ridane Allah kanthi lantaran nguber welaset. Tangan kanane Allah nang alam dunya wujude wong tua. Berkah benda sakaridane wong tua, berkah ilmu sakaridane para kiai ridane gur. Allahumma
Mulane kula seneng nek nang Karang Getas anak-anak bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ruwah, bulan Sadran pada mangkat maring ziarah wali songo ibu nenek bulan Kocap, bulan Rajab geger nggolete utangan nganang ngene. Perlu nenggo sangu mangkat ziarah dipelalai utang-utang tangga teparo perlu nih mangkat ziarah. Kulo seneng bu, kulo seneng jenengan pada seneng mangkat ziarah wali, wali Jawa, wali Madura, wali Cirebon, tekan wali Ben di ziarawi seneng kulo melu seneng wong kulo ya ziarah Purworejo, kulo ya ziarah Klaten, kulo ya ziarah Semarang, kulo ya ziarah Demak, kulo ya ziarah Magelang seneng kulo. Walaupun kulo bocah ning kulo seneng ziarah, tapi kulo jenengan ora bakal oli barokah Sunan Ngampel Surabaya. Kulo jenengan ora bakal oli barokah Sunan Drajat, Sunan Bonang, Sunan Gunung Jati Cirebon. Kulo jenengan ora bakal oli barokah Enjang Sunan Kalijogo asalkan kulo jenengan duwe wong tua nang alam dunya sedo, tapi kuburane wong tua ora diziarahi babar blas. Nggih. Monggo ziarah wali songo, ayo. Ayo ziarah wali songo kelingan. Kelingan apa? Ihdinash shiratal. Dalan sing lempeng dalane sapa? Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu dalane wong sing telah Allah beri nikmat. Dalane sapa? Guru-guru kita. Ana kalimat laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada murabbi ruhina, tidak ada kiai kita, tangeh lamun kula jenengan kenal karo pangeran. Nek langkah kiai bisa jadi kula jenengan isih nyembah kayu watu. Barokah wonten para geng ilmunya sampai kepada Rasul lantaran ilmu-ilmu ne wali songo. Kita NU ilmunya saking siapa? Ya saking para kiai NU. Contoh saking Mbah Gus Dur. Mbah Gus Dur ilmunya saking siapa? Saking Kang Romo Gus Wahid Hasyim. Gus Wahid dari siapa? Saking Romo Mbah Hadrintan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mbah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dari siapa? Dari Kang Guru nggih niku Kang Romo Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari dari siapa? Saking Mbah Khairon Purwo. Dadi Mbah Khairon dari siapa? Dari Syekh Abdul Wahid Solo Tiga. Dari siapa? Syekh Abdul Halim Boyolali. Dari siapa? Mbah Jabar, Mbah Sofyan Tuban. Dari siapa? Mbah Jabar Tuban. Dari siapa? Pangeran Sambulasem. Dari siapa? Pangeran Benowo. Dari siapa? Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Dari siapa? Raden Mas Said Jang Sunan Kalijogo. Kalijogo dari siapa? Sayyid Makhtum Ibrahim yang namanya Sunan Bonang. Bonang dari siapa? Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel dari siapa? Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokon di Sunan Gresik. Gresik dari siapa? Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir Sayyid Jumadil Kubra ulama ahli Quran. Ilmunya sampai ke atas, sampai kepada Sayyid Isa Ar-Rumi, sampai kepada Sayyid Muhammad An-Naqib, sampai kepada Sayyid Ja'far Sadiq, sampai kepada Sayyid Ali Ura Idi, sampai kepada Sayyid Muhammad Baqir, sampai kepada Sayyid Ali Zainal Abidin, sampai kepada Sayyid Dina Ali, sampai Sayyid kepada Ali, kepada siapa? Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ayu ziarah wali songo kanthi dasare robbana ghfir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil. Kulo jenengan kon mendoakan para leluhur nang kono tidak dikatakan sirotoka tapi sirotol ladzina an'amta alaihim. Kalau kalimatnya sirotoka kita yang ndak mampu, berarti nek ihdina sirotol dalan sing lempeng dalane sapa? Jalannya engkau sirotoka, jalannya engkau ya Allah. Kita sing ora mampu, kita sadar diri, sadar rai, sadar boh sisi. Allah mboten dahar kita karepe mangan, Allah mboten dahar kita karepe ngemil. Ngemil apa sing paling enak? Ngemilikin kamu selamanya. Lah iya,
Allah mboten dahar kita karepe dalem-dalem mangan disandingi gedang gede-gede. Jeruk kapik-kapik, anggur ijo kuning apa-apa disandingi-ndengaken. Kita karepe mangan, Allah mboten dahar kita karepe mangan. Allah mboten ngunjuk kita karepe medang. Allah mboten beristri kita karepe duwe istri, kita karepe duwe bojo. Allah mboten beranak dan tidak diperanakan kita karepe dalem-dalem gaweni. Lenggi katanya tanah kahwa tanah salu kan seperti itu kon badan duwe kon nikah kon badan duwe anak mencetak di karang getas waladin solehin yad'ulah mencetak anak-anak sing soleh solehah anak mati ini wong tua anak-anak pada gelem dongak-dongak na wong tua sangune iman nang jero ati Allahumma kan begitu gedene lan adoe beda banget. Kenapa mboten siroto kita ngikut dalane Allah? Kita sing ora mampu, maka kita akan mampu nih ngikuti para ulama kita. Mulane kalimate siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat. Dalane Mbah Hasyim Asy'ari, dalane Mbah Ahmad Dahlan, dalane Mbah Soleh Darat, dalane Mbah Hamid Kajoran, dalane Mbah Dalhar Watu Congol, dalane para kiai wonten Purwo Rejo. Karena kita melu para beliau, kita ndere para beliau, para kiai kita. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal ambiya, laula murabbi nek ora ana kiai lama arafna rabbi, kulun jenengan ora bakal kenal karo pangeran. Laula ulama nek ora ana ulama lama arafnal ambiya, kulun jenengan ora bakal kenal karo kanjeng. Bagaimana nglakoni sunah nabi wong kenal bebabar blas. Tamong konjeng Nabi dawuh, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing lakoni sunahku kata Nabi, faqad ahabani bakal tak tresnani, lan sapa wonge sing tak tresnani kana ma'i fil jannah. Mongko wong iku bareng-bareng karo aku sing tak tresnani ning swargane Gusti. Wi barokah disenengi Nabi, napa hadiahe swargane Gusti. Amin Allahumma ya Rabbal. I'm the best in Jiratal. Ya Uhaylal Juhdi wal Gharabi. Ya Uhaylal Juhdi wal Gharabi. Ya Uhaylal Juhdi wal Gharabi. Allahumma salli ala Muhammad. Infak pikantuk 7.600.000 rupiah. Alhamdulillah. Wonten susulan Pak, nggih. Napa niki? Nyuwun berkahipun pandonga kagem TPQ Al Barokah Desa Karang Getas. Muga-muga kaya jenenge barokah. Barokah artinya ziyadatul khair, tambah kebagusane. Barokah lare-lare nang TPQ dadi tambah bagus. Iman Islame tambah bagus, rezekine tambah bagus, uripe tambah bagus, keluargane tambah bagus, perilakune umpama perilaku sing urung apik kados prelukune kula muga-muga kula pribadi lan kita saged ndandani sareng sareng lan umpama sing sampun sae tambah saenipun. Allahumma Allahumma menika infak 7.600.000 rupiah. Ini bukan apa-apa, adalah pelajaran kita. Al-yaddul ulya khairun min yaddis sufla. Tangan di atas luwih apik, khairun luwih apik ketimbang tangan di bawah. Bukan berarti kita ngeceng nyeksing di apa dikasih mboten, tapi mental kita mental pemberi, mental kita mental seneng dono weweh. As-sakhi qaribun minal jannah, as-sakhi qaribun minallah, as-sakhi ba'idun minan nar.
wong sing dermawan dekat dengan surga, wong sing dermawan dekat kali Allah, wong sing dermawan adoh saka geni neraka, persis masyarakat Karang Getas piturus sekitarnya Allahumma. Tapi al-bakhil qaribun minan nar, ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas. Wong sing bakhil, wong sing petitil, wong sing bakhil, wong sing pelit, wong sing medit, apa maning? Wong sing kumud, margi qaribun minan nar, perkara neraka, ba'idun minan nas, ado saka tangga teparo, ba'idun minallah, ado saka Allah, ba'idun minal jannah, ado saka swarga. Na'udzubillahi min. Lah niki kulun jenengan diniati asakhi qaribun minallah, perkara Allah kulun jenengan. Allahumma amin ya rabbal. Matur nuwun sanget kagem sedaya ingkang kepareng sama maringi infak mugi-mugi dados amal panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Donga mangke kali Mbah Yai kula pimpin sekedhap saking Badalhar Watu Congol sing mantep nggih pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kidri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kidri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Apal nggih? Apal nggih? Nek dereng apal kali syair. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi selamat. Allahumma katra kidri sugi pari. Allahumma katra kidri sugi bebek sugi meri. Esuk-esuk bapak-bapak urung anak kopi. Allahumma katra kidri orang nana wedang orang nana kopi. Allahumma apa begini? Iya, Allahumma katra kidri ranana wedang ranana kopi ibune semaur. Allahumma katra kidri wong duit belanja urung di. Iya. Es pokoknya munggu-munggu barokah sholawat rezekine kepenak. Amin. Amin ya robbal. Wow, saking panitia ngeresakan ingkang kepareng. Mimpin tunggu kulo pasrah katuran pembawa acara untuk memberikan waktunya Mbah Ye pinarak wonten sasono menika kulo suwun kanthi hormat katuran Romo Yai untuk kapiji mimpin tunggu katuran pembawa acara mawon untuk membagi waktunya untuk mimpin tunggu pada sore hari ini. Muga-muga suasana yang sejuk gawe ati tambah sejuk. Allahumma. Oh. Ih, mboten. Doa seorang jomblo rung pati amanti. Iya. Monggo iki, kula turi hormat sanget katur paduka Ndoro Sugiyarto. Pinareng nginggil. Pangap. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, matur suwun nggih, guys. Telepon pangapunten sedaya mawon nggih sedaya alim ulama nggih monggo sareng-sareng kita tutup kanthi donga sesarengan mugi-mugi adicara wonten ing wekdal sonten menika dados wasilah barokah kula njenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina habibina syafi'ina dukrina wa maulana Muhammad sayyidil awalina wal akhirin sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala sadatina sahbi rasulil ajma'in a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan bin amah yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama dawma ya allah yashir lana umurana ma'arhatina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.